Joget pengen ramu jogetnya begini semok. Aduh, kok cuman gitu aja. Tanggal 30 Oktober ndek wingi SMS-mu isi ono HP iki tak simpen ono jero folder pribadi terus tak waca saben awan saben bengi saka terminal Arjosari kowe pamit budal ning Bali ambo ten pasar ambo ngendi ambo kecantong Jawa Australia nanging saiki kok ngajakku bali opo kowe kepincut Jawa ning pasar keputusan bulan tekadmu ning bandung aku pada modalanmu wis tau ngrasake yen ngajak pisah aku mung manut wae coba tutut den pasar akeh tunggale pilih ketut pilih wayan opo mati semuanya digawe kembali ini mana gini tuh ora prawan ora rondo aku ngerti kowe sapa ora joko ora dudo karo aku jane padha aku wis mbok wanti-wanti ojo nganti aku lali tapi engkau lupa diri cintaku kau bawa pergi timbang mikir kowe penak rumah wae sopo ngerti aku ngipi petuk kowe ajrone ngipi terus kowe tak ajak ngene yen ra gelem aku milih kancamu wae Yuli Jaya Audio ora prawan ora rondo aku ngerti kowe sapa ora coko ora dudo karo aku jane padha diwanti ojo nganti aku lali tapi engkau lupa diri cintaku kau bawa pergi
timbang mikir kowe penak ngleset wae sopo ngerti aku ngipi abadok kowe jroning ngipi terus kabeh tak jangi yen ra gelem penak tak perkosa wae. Alhamdulillah tahu tak perkosa kabeh tak kon leset melumah dewi-dewi titik